Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Alhamdulillahirabbil alamin. Para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang kinurmatan dalah kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Taala, monggo kita lajengaken malih pangaji-aji kula lan panjenengan sedaya tumrap dawuh-dawuhipun Gusti Allah Taala ingkang kaserat wonten ing kitab Al-Qur'an suci punika. Kagem para sederek pamirsa ingkang sapunika nandhang gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring tombo, paring usada, saged sehat walafiat, seger warasan kados wini-une dumateng para kadang pamirsa ingkang ing sapunika nandhang masalah ingkang berat, masalah ingkang rumit. Mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusinipun ingkang sae-saenipun. Dumateng kula panjenengan sedaya mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring seger parasan, ayem tentrem kuat slamet sabar lan tawakal. Mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring gampang lan gampil, gangsar lancar kuat slamet anggen kula lan panjenengan sedaya nyambut damel pados rejeki ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah, ingkang kuatah malimpah-limpah, saged damel sangu umroh dhateng Mekah al Mukarramah. Mugi-mugi Gusti Allah Taala ugi tansah paring pangayoman dhateng kula panjenengan sedaya saking kudha rencananipun setan lan iblis, saking fitnahipun Dajjal, Ya'juj saha Ma'juj, saking sakehing mara bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kula panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yukallimun nasya fil mahdi wa kahlan wa minas solihin. Qalat rabbi anna yakunu li waladu wa lam yamshash anni bashar. Qala kadzalika Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wa yu'allimuhul kitaba wal hikmata wa tawrata wal injil. Shadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah, ingkang maha asih, lan bakal acalatu marang manusa ing bandulan lan ing wayah tuwa, sarta bakal kagolong para wong tulus. Unjuke pangeran kawula benjing punapa anggen kawula badhe kaparingan anak
kaliyan tiyang jaler boten anggerayang kawula. Pangandikane kaya mangkono iku Gusti Allah iku anitahake apa kang dadi keparenge. Menawa panjenengane wis amutus sawijining prakara iku banjur mung dipangandikake ana banjur ana lan panjenengane bakal mulang dheweke kitab lan kawicaksanan sarta Toret tuwin Injil. Maha leres Gusti Allah Ta'ala saha firmanipun. Katranganipun menika wonten ing ayat 52 gangsal. Kedah dipun kula ambali malih, kedah dipun engeti bilih ing dalem Quran suci Kanjeng Nabi Isa punika kasebutaken kagolong wong kang padha keparek, kagolong para wong tulus. Dados panjenenganipun namung kaanggep salah satunggiling nabi. Dene saged ngandika ing bandulan tuwin ing wanci sepuh punika boten saged dipun anggep pangeram-eram. Cacak lare ingkang saras lan boten bisu wiwitan saged wicanten inggih nalika wonten ing bandulan. Sarta saged ngandika ing wanci sepuh punika ugi nedahaken bilih ngandika punika ngandika kados salimprahing tiyang ingkang bagas kawarasan tuwin gesang ngantos sepuh. Dados pawartos bebingah punika mengku kersa bilih putra ingkang kawecakaken kala wau badhe saras lan boten badhe seda timur. Miturut sawenehing ulama sebabipun dene Kanjeng Nabi Isa alaihissalam kasebataken ngandika nalika taksih timur tuwin nalika sampun wanci sepuh punika wigatos kangge anedahaken ewah gingsiring kawontenanipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam ingkang suwau timur lajeng dados sepuh nanging pangeran mokal yento mawi ewah gingsir. Kahel punika manawi miturut sawenehing ulama tiyang ingkang sampun mabluk wanipun. Kamus lan leksikon nerangaken awewaton sawijining kitab inggih menika kitab Tajul Arus. Tuwin ulama punika tiyang punika kahel menawi sampun langkung saking sahab ingkang menawi kawatesan umur-umuripun warni-warni anggenipun mastani wonten ing ingkang mastani 3 dasa kalih taun wonten ingkang mastani 50 dasa taun wonten ingkang mastani 51 taun. Kitab lan leksikon kala wau negesi kahel satengah sepuh
utawi antawisipun umur-umuran kala wau kaliyan wanci nalika rambutipun wiwit uwanen dados terang menawi miturut Quran suci Kanjeng Nabi Isa alaihissalam punika boten seda nalika yuswa 3 taun nanging sugeng ngantos yuswa sepuh kelentu menawi winastan bilih anggenipun Kanjeng Nabi Isa alaihissalam dumugi yuswa sepuh punika benjing menawi rawuh ingkang kaping 2 jalaran mekaten punika sami kemawon kaliyan mastani panjenenganipun boten ewah gingsir ing salebetipun pinten-pinten ewu taun dak kados salimprahing manungsa. Katerangan salajengipun wonten ing ayat 56. Lare estri ingkang dereng emah-emah dipun wastani manawi badhe nglairaken jabang bayi punika mesti mahanani lare estri kala wau wicanten kados dene ingkang ing mriki kawarna kaucapaken dening Siti Maryam. Nanging tetembungan ingkang makaten kala wau boten teka anedahaken bilih Siti Maryam badhe anggarbini kaliyan sacara ingkang nyebal saking kodrat jalaran sampun boten wonten semang-semangipun malih Siti Maryam inggih kagungan putra sanes-sanesipun malih ingkang boten wonten tiyang satunggal kemawon ingkang mastani bilih anggenipun garbini kaliyan nyebal saking salimprahing kodrat. Makaten ugi dawuh candhaipun kula ambali malih makaten ugi dawuh candhaipun inggih boten nelakaken punapa-punapa kajawi namung meratelaken bilih Siti Maryam mesti badhe peputra cocok kaliyan ungelipun paweca. Para kadang pamirsa ingkang kinurmatan dalah kaum mukminin wal mukminat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, kita pungkasi samanten rumiyin pangaji-aji kula panjenengan tumrap dawuh-dawuhipun Gusti Allah Ta'ala ingkang kaserat wonten ing dalem kitab Quran suci menika. Mugi-mugi ndadosaken kiyatipun iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dumateng Gusti Allah Ta'ala lan ugi saged ngiyataken ilmu tuwin pandamel becik kula panjenengan sedaya. Lepat nyuwun gunging samudra pangaksami billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.